Action. Tadi nulis surat nang karo bocah autis kon dikeke cah wedok sing blibet nih. Mbak. Mas. Ya tak pikir-pikir sik ya. Mau tawaranmu lho. Siap Mas ganteng. Pelik moh aku. Kat. Sing api oyan. 3. Sik Pan. Latihan wis. Oke Mas ganteng. Turun ya. Kat. Ndak tuku rinso, Mbak. Karo anu molto. Bahasa Indonesia ya. Makasih ya adik ganteng. Melet mundi. Itu gila belaku yakin buku rabot sinau ono pemulakan sing Ki, kasih ke mbak itu. Ya Om, apa gawe? Sik. Ya Om. Ha, kayak mang ibu. Itu permen. Ada surat dari Mas Pegawai. Terima kasih ya adik ganteng. Sopo beli serowo kae. Wani-wani men gagal rencanaku. Tak oyak wae beli serowo. Motorku parkir kene gak apa-apa, Mbak. Oh, mboten napa-napa, Mas. Aman ta mriku. Pesan kopi ireng, Mbak. Ojo manis-manis lho. Mboten enten kopi ya, Mas. Entene teh jus, jas jus, kalih pop es. Kowe iki yo ngece aku, Mbak. Derek ngece pripun? Gerang tuwa brengose yang jeketet. Mbok kon ngombe jas jus kok cah cilik kae. Lah Mas ngece. lho Mas Inten. Ojo ngomong-ngomong. Nah gitu dong bos, itu kan namanya simbiosis mutualisme. Sing tawaranmu lho. Jare mek dadi pacarku. Ya, pikir gitu. Oke, Mas. Ganteng. Mas, lah asa piye? Sida ora? Kok tak mampir ini neh bayare, Mbak. Oh, nggih. Iki mau oleh ngene iki, Pak. Ceritane iki ngene lho ya. Aku mau nginte pegawai ASN itu sing arep dibegal awake dhewe nulis surat njaluk nomor WA ngangkut bocah autis iki lho ya. Bocah autis ya sing karep ape dibegal awake dhewe kae, Pak. Iya. Dah terus tak rebut ya. Woi, beli serowo. Di surat cintaku, gue nih. Iya, Pak. Esuk-esuk srengenge lagu matu siku pun pangestu kang putra baru sinau siku ing atasan jerone sisa bapak teklon sekowe